Buka jajane baik, guys. Apa jajane? Unboxing. Unboxing. Jajane baik dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo lo. Ayo lo. Piro, Mbah? Piro, Mbah? 51 metros. Metros, ya, metros. Edisi hari Minggu tetap mengudara pun terus. Ya no. Orang beli balan, orang beneran duwe cewek. Polo termasuk ramu ya. Oh, tak. Duh, balon. Duh. Wis sampe. Wis arep ngumpul ya. Lu, balon. Minggu mbok leren lho. Telepon ae. Hei. Yo. Api-api ya, apa Sen? Biasa Pak Sen lu. Masa jeneng omahe terus ngono iku lho. Isin, malu-malu kucing. Nek ado nggowo daya RT. Agar akhirnya Pak Sen ngono ta aja ya. Yo kuwawah. Ya gak on nyapu amoh ki. Wes, gedut aja sate kono mbeli kene dadak ngene kono. Lah yo, gendut piye to, gendut? Eleh. Ayo lu. Mangcok lho, Pak, tiange sing boleh balen, Pak. Lu, balon. Iya, saya kan baru. Siapa ya? Jadi ciri kaki tur gini ya. Ciri kaki horor. Koper. Ini horor. Halo, kain buka jajane baik, guys.
apa jenenge? Unboxing. Unboxing. Jajane bae dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lahir tenan lanang. Sensen kok perlu kamu. Ogah. Paman. Iki meneh. Iki meneh. Kok terayu omongan iki. Jepang. Tapi ngalone blarake ra usah. Bul. Mas. Paten mana? Paten ini sore. Yuk. Padahal balon 40 meter. Ngesor apa ngesor? Paling gila lah.
Ketok tangga ketok abi. Anu, tang. Tang iki. Tang abas lho. Kene ketok kene tang. Kene. Tang iki. Dedek kene ra apa-apa. Dan. Ojo kreas-kreas, Dan. Ora tujuan yo. Golek turane yo. Yo wis. Sik. Tak sane. Teleng rentek. Yo. Siap yo. Nih ngangkat ora? Ngangkat iki ngangkat. Ngangkat ora? Nanti lagi deh. Hei, jantok. Ayo lo, woi, woi, hei, yo, dem, woi, alah kok bang, oh, oke, rotu kape, terjun. Sawai sopo kengge, weh. Weh, lho ke. Oh. Conti balone asu. Ayo lu. Lah rakit. Oh. Ayo lu. Woo! Ayo lu. Tanding. Ayo lo. Cuk, ora ketok, cuk. Liut. Ayo lo. Pitulas Agustus. Sip yo pas ngendere. Kelemah. Empan pora lho. Empan pora. Rampan kok dadi luru lur. Ayo. Rampan kok.